Panas tenan. Oke, jadi langsung. Ayo dibuka bolo. Kayak apa penampakannya? Wis, mantap tenan bolo tuh. Penampakannya kayak gini. Langsung aja. Ayo dieksekusi. Nah, bolo. Pepes tahu gubel kemangi siap dinikmati tuh. Rupane kemedule koyo ngene. Wis, koyo apa rasane? Penasaran? Langsung ayo melok masih ngicipi iki. Nah, bolo, nggih to. Wis kok biasane bismillahirrahmanirrahim. Enak bolo. Rasa rempah-rempahe bener-bener kerasa bolo. Kemangine, tambah malah swedep. Wedes tenan. Dadi iki bolo, sak liyane digado kaya ngene iki. Iki ya iso mbok gawe lawuh. Mbok nggo lawuh mangan kenek tenan iki. Kemangine bolo, kerasa nyewengat tenan tadi. Bener-bener seger. Lombok emang rawite wis bener-bener ngaran gua bios tenan bolo. Bener-bener unik bolo iki rasane. Unik tenan. Pokokan sampeyan nek penasaran langsung aja nggawe resep koyo iki. Wis dijamin gobios. Pokokan matur nuwun bolo. Wis ngikuti video iki mulai awal sampai akhir. Tetap aja like, comment, share, subscribe. Kenapa video ini masih channel ini luwih berkembang aneh. Tetap sehat, tetap semangat. Ojo lali, masih channel Gobios.